arek sabar sautara sayang aku yo wis ngantuk ngantuk lho cah tuwa apa bu sing ical oh kinang dadi temumplak aku le glimpang dadi sak latar ngono kae iki lagu marmul kuwi nek kuwi tampang glimpang tambah amin ji tolong ibunya ditolongi kejar wong paket Pes. gampang lakoni angel ya kita kembali laga bersama Suro Yudawono bapak yang sangat terengginas terampil pak saya ganas banget ganas papi Kocok-kocok logo pesek yo. Ya. Surat-surat umur Batkara ya. Batkara wah Gede ora. Kok jalan kok matuk. tengi diam Ipan berisak Yo. yo o
malam. Apa sih? Teh sarak manis. Oh. Oh oh. Oh. Ayo maju. Ayo. Arung ilo. Kayak jijiro. Gusti mbok bikin milih kembang kali sejina. Babaye, Katanya, Mas Bambang. Mas Bambang. Babaye mana Pak Mardi? Ya. Terus Ya aku nek kemayu ngono kuwi. Aku ingin dikenalan. Mas Bambang. Ya. Sugeng Rawo. Urut. Bener. Sampai Sampiro. Bener. Sugeng Enjang. Bener. Kowe karo sapa iki kowe? Bener. gak aku nek kemayu ngono kuwi sing gagah. Kowe karo sapa iki mau? Dulu tadi. Kayak melu. Nah, kamu nanti mau ngerje kowe ha ta. Kayak nganti saiki. Kae lho lagi minum. Oh, ngombe. Gusti. Ya, ora apa-apa didadah. Heeh. Aku. Nah, kepikiran ngono kuwi ya, Dri. Lah, Kita iki gelem ora, Mbah? Ora apa-apa, Mbah, ora kok bali pindho. Nah, iya. Babak, Mbak. Babak. Itu. Ya, waduh. Tulisan joget ternyata. Kayak sumbi. Wah. Tekene benake. Nah.
sampun jangkep Mas Agus, Mas Bambang, kula nuwun.